Semarang. Ya turis jumenang didhisike ya, didhisike. Nah, yo. Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Yo. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Jan. Cara panganan pengen dam tak pulu-pulu kok. Nggih. Ngoten. Nggih. Nuwun sewu sampean daleme pundi? Daleme kula nek asline bedengan lho, Pak. Lho, bedengan ngendi? Bedengane pundi nggih enake? Ngendi bedengane ngendi? Daerah ngendi? Pundi? Desa. Desane ngendi? Heeh. Desane kula Supek desane. Desane Supek. Nggih. Boten kula sini Desa Pojok Dusun Peman, Kecamatan Pleman, RT 2 RW 3 Kabupaten Kediri. Oh, mriki mawon berarti. Nggih, mriki mawon. Nggih. Paring asma sinten, Nduk Cahyu? Asmane sinten? Asmane Ika. Ika. Ika sinten? Ika Piem? Heeh. Lah sinten? Ika sinten? Kan mesti enek kepanjangane. Kuwi Ika mawon, Pak. Oh, Ika tok to jenenge. Nggih, Ika tok. Ika tok. Ika tok. Nah, tasih sekolah napa? Jangan tinggali kula tasik sekolah napa mboten? Nggih, to nggih sik sekolah ketok iki. Kula TK lho sing, Pak. Lho. TK. Percaya napa mboten nek kula TK? Ora percaya aku. Cuma lu gini kok TK. Kula kelas kalih SMP. Kalau SMP. Nggih. Kok wis gedhi men yo kalau SMP. Lah kula sama mau ditimbali kelas SMK to, Mbak. Nawang gitu. Jadi SMP apa SMK? SMP. SMP. Oh, bocah imut ngene iki kok SMK ya. Kalau SMP ya. Ya. Arep nembang apa no? Tak dhisikne sampean wektune. Napa enake nggih? Manut nganggo Lho, iku bawa terus. ana enten sing request napa mboten? Napa? Apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Kose sing nganggo gamelan sithik. Gamelan sithik. Iki upamane ya, saking Mbah Mudin iki lho. Nyuwun lagu pepeling kaliyan poda kuning. Kagem genduk Ika matur suwun saking Mbah Mudin. Poda kuning, Pak. Iya, lha iki sing tulisane Mbah Nah, Mudin. niki lirike niki pundi niki? Nggih. Mulai poda kuning nek tengah. Pedang kuning. Bawane iso ta, Nduk? Kak? Ora, Pak, mboten usah bawa, Pak. Oh, mboten sapa kok. Nggih. Langsung mawon nggih. Nggih. Menika ugi wonten padaran saking Pak Samsudin. Bar Malang nyuwun lagu Tombo Ati matur suwun. Lha iki. Nah, terus ana meneh no. Iki ngekeki dhuwit 50 matur suwun Mbah Mudin 100. Alhamdulillah. Kuwi ana meneh. Salam iki bocange request lagu Lestari spesial buat Kang Mas Entung. Terus sayang semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya. Buat warga Ngesong semua semoga sehat walafiat, dan buat Pak Dalang semoga sehat selalu dan lancar rezekinya, jobnya juga lancar. Amin. Ya Saking Bu Asmoro Ngesong Tikungan. Terima kasih. Pripun iki kula sing pundi? Manut sing ndi? Ana pepeling, ana poda kuning, ana tombo ati. Ya, sing mau pilih sing ndi? Tunjuk. Lah niki. Ya. Lah niki, gerakne bingung niki, Bu. Pomo pepeling piye? Dibawani sik. Nah. Poda kuning mawon lek. Poda kuning. Oh ya. Ayo, Mas. Ya. Dadah. Langsung dangdut toh? Apa langgam sik buka celuk? Esok aman. Buka celak mawon. Buka celuk nggih, digarap langgam sik. Sak pinten, Mas? Nah. Ya.